Karangka dempel amargi sami emut dateng kesainanipun Semar sami emut dateng anggen kula sampun kula mentah dateng para Pandhawa mboten kanyono-nyono rawipun nata Ndarawati kalih nata Mandura sejatosipun kula sampun ngertos mula kula terus utusan Ndara Pandhawa supaya nyingkiraken sinuhun Ndarawati kalih sinuhun Mandura sesingloning mengsah ning lah kok jebul Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa malah kepikut. Sing mikut wujude ya kaya sampeyan niku. Ning jebul panjalmaning Betari Durga kali Bathara Kara. Iblis lanak ora ora marang Nata Mandura. Wah, glandang tekul legan. Wanci goro-goro. Matur sembah nuwun. Kula aturaken ing wanting pakurmatan menawipun para bapak-bapak alumni ITS angkatan tahun 75 ingkang dalu menika ngawontenaken inggih menika reuni utawi ngawontenaken pepanggihan malih. Nadyan sampun udakawis kawan dosa taun langkung anipun sami pepisahan. Iwa dene tasih kemutan dhateng inggih menika kangenipun papan anggenipun kinarya ngangsu kawruh inggih menika wonten ing ITS. Ya ngonten iki sing diarani kacang ora ninggalan jaran, kadang kala sok ninggem stani kados mekarten menika ora ninggal marang asal mula bukane. Wonten ingkang sampun dados anggota KPK menyambut Bapak Agus Raharjo wonten ingkang dados inggih menika kontraktor lan sak piturutipun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan dhateng menyang Bapak Insinyur Sutopo Kristanto ingkang sampun menika dados donatur wonten ing adicara halal bihalal lan reuni alumni sipil ITS angkatan tahun 75. Ugi matur nuwun dhateng menyang Bapak Bupati Magetan Bapak Suprawoto Wakil Bupati Magetan, berduanya pun Ibu Ketua DPRD, Wakil Ketua DPRD, Komandan Kodim, Kapolres Porkompibda, Lanut Iswahyudi, lan Sekda Magetan sedaya ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene nuwun sewu dalu menika ingkang tampil katimbalan sowan menika saking Ngayogyakarta Petruk sak rombongan sepados sowan wonten ing Gor Magete menika menawi mboten klentu asmanipun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan upami tasih wonten kiranganipun anggen kula ngaturaken pergelaran tasih wonten kathah cewete ngatur duna dungaping tanduk kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah utamanipun dhateng para-para ingkang sami kepareng nimbali dhateng Petrus sak rombongan dene menawi wonten saenipun menika namung dapur kleresan menika ingkang saged kula aturaken wah dan kaya mayang neng pesisir anggere sithik-sithik wus angine bantre rajamak-jamak
Nah iki ming muga-muga kanca-kancaku pesinden ora termasuk anangin alias masuk angin. Nek nganti masuk angin coto. Nah mula diokai lingkombe. Wah aku nyebut merek meneh iki jan ora kepenak. Obat-obatan supaya iso marai kuat lahir lan batine. Matur sembah nuwun tanpa kepindhan ya. Ah, mengko iso dikancani karo penjenane Abai Kirun karo kadangku saka Ngawi nggih menika Mas Roko Mas Joko Klentreng. Joko Klentreng nggih matur suwun. Piyayi kok serba bisa. Mayang yo apik, ndagel yo baut. Kula menika pinter nek ana nuwun sewu kula niku nek ngedhep kelir kaya ora grogi nek muni ngadhep penonton jan wah keringet sobrol sak jagung-jagung. Kula tak ngundang Kang Garing karo Bagong. Mengke diteruske legojekan kali abahe kali Mas Joko Klentreng. Mergi dipun menapa-menapa Abah menika nggih senior kula menika kepunden kula. Kula sampun ngantos kedalon sampun ngantos mangke ndak. Saya esuk saya esuk abahe kondur yo rada adoh. Ning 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 nong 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 nong. Mundang Kang Garing. Mbok yo mesem rangut pedae apa? Mbok yo guyu sesep pedae apa? Tenjeng lemun tetep ae janji. Aja mebo aja tak sajuwo. Dadi anakku kok tansih wae janji. Kene rek ngayang ora ketang sedilo nggo tetembangan jejogetan nglipur sangganing para lenggah. Nah. Kejaba saka kuwi ya iki gandeng sowan ana ing laladan Jawa Wetan. Jawa Timur? Iya. Sing aran-aran awak dhewe sing kang kayuja sowan ana ing Jawa Timur. Merga lingkup Ngayuja iki terlalu sempit, Rek. Ngatekan Klaten kuwi gagrake wis beda prambanan ngetan. Ya. Ngalor ngono tekan daerah Magelang kuwi ngalor ya gagrake wis beda. Ya. Wis diwerna loro, ya ana sing gagrak Yoja, ana sing gagrak Jawa Tengah. Ya. Ngulon tekan Purworejo ya wis gagrake beda. Ya. Mula lingkupe rak sempit. Ya. Mula ya memperkenalkan budaya Ngayogyakarta wujude wayang kulit iki. Ya. Nek jane ya ora ana bedane ya Gong, ora ana. Kabeh ya padha ya mung iringane, sandangane le rada beda. Ya. Karo keprake. Keprake golek dhewe cukup persi siji. Ha iya. Nek Jawa Tengah direnteng pirang-pirang suarane piar-piar ngono kae to. Ha iya. Nek dirasake jane ya meh padha, lakone barang ya meh padha. Heeh. Ya bener ya Gong ya. Ha iya. Mula kejaba kuwi ya dhewe melu nepungke gagrak Ngayogyakarta. Nek kowe iki wis ora iso diarani gagrak Ngayogyakarta kowe. Kok iso ngono? Lah kowe iki Solo ya ora, Yoja ya ora, kowe iki Prambanan. Oh. Perbatasan. Nih semen ora apa-apa. Sing baku sandangan kuwi sing Ngayogya, keprakku sing Ngayogya. Ya ming wayange wae kecuali kecilik aku seneng wayang gagrak Solo. Ah iya wis ora. Ngono kuwi kemareman kok, Tru. Ah iya. Sing kepareng lenggah isih sawetara. Ah iya ya
dikuat-kuatke karena ngangine kaya ngene. Nek ora kuat tenan fisike ya tenan. Tekan omah terus kerokan. Apa ming delok wayange dadak masuk angin. Lah iya, ya mulane kuwi dibetah-betahke sedilongkas paripurna. Heeh. Ya, nembang sing kepenak ngaturke apa terus sinambi karo nyepoti penyane Abah Kirun karo Abah Biru. Heeh. Mas Joko Klenteng. Heeh. Isih piyai nang isih ora. Ora isih tak sotke. Heeh. Ayo. Ngaturke tembang apa? Sing kepenak wae truk rasa sing werna-werna. Kedep tasma aku nyawang serintang biru. Wonten sing sing ora iso pelok niku sing pundi? Sing ora iso pelok iki. Wah iki cek ngenane, cek ngenane. Kulo teneng tiron kae iki. Oh, kulo iki sing sampe kintae kae iki. Lah dadi Cina kae. Sing kabotan sandangan malah ra kon ngopo-ngopo. Nggih mung meneng mau niki. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Yo. Mbak Agnes yo jumeneng Mbak Majukono. Yo. Ngancani Mas Pelok, Mas Lendri. Mas Pelok sih, Mas Pelok sih. Duet le, duet le. Mas Pelok sih, yo. Niki sesuk ten Ponorogo, isuk kali kula ten Sragen riyen. Nggih. Kene ora meluangkan waktu latihan. Nggih. Orek-orek. Orek-orek. Ora iso metu pas. Lah sok bene ngawi ya kudu no. Nggih. Niku ciri khase. Urung sampak bajulan. Sampak bajulan niku lho. Wah enak. Plak tung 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 apa guntur-guntur ya teng. Yo sampak bajulan sik sak keplasan. Kanca-kanca mudeng niku. Nyura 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 nyura. Joget sikile kena ngopo? Ya sing ngono kuwi sampak bajulan. Kok nganggo iki urung sodrun. Waduh kok pirang-pirang. Sodrun, sodrun, sodrun omahe gayam wek-wek-wek enek dhewe neh. Geyong kentil enek dhewe neh. Geyong kentil nggih. Wah, pokoke daerah kene iki lagune akeh, Mas. Ayo nduk tembang aja gatekne aku. Samirahe dereng. Urung samirah, urung cakra. Ora pirang-pirang ya. Wah iya ya Jawa Timur iki duwe ciri khas dhewe-dhewe kaya ya, Truk. Ya, monggo, Mbak Agnes. Jambualas. Nggih. Aja nembang aku enek lagu sing aku ra seneng lho. Napa? Tanpa bantal, tanpa kloso cawedok gelem delumahne sak nggon-nggon iki ya. Kudu kasmara. Nggih. Oh, ku anu ta, gembus asmara. Gubuk kok gembus. Heeh, gembus. Gubuk asmara. Sing mboten sae niku malah repe. Repe piye, Pan? Cawetan ra nganggo klambi ngoten niku. Cawetan ora nganggo klambi piye? Kuwi lagu sing dina iki viral kuwi. Napa? Kecandol dawet, kecandol dawet, cendol dawet, cendol dawet. Cendol dawet kok ya kecandol. Iya, mangga lagune apa, Mbak Agnes? Nggih, menika duet nggih. Nggih. Ya. Manut Mas. Jambualas, jambualas, jambualas. Nah.
akeh nek sing njaluk lara asmara ana sing njaluk lara asmara. Lara asmara nggih mboten napa-napa. Nggih. Wah. Lara asmara. Sing ndi to kuwi? Asmara lara. Aku ora patek ngapal ning ngono. Niki lho. Eyo. Walah. Aduh wong manis kuwi canggonku nyuwun lagu eyo. Nggih. Ya, monggo manut karo Mbak Mbak Agnes karo Mas Lindrun apa Mas Belok? Belok kula. Mas Belok. Nggih. Monggo. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aning kono kae kawang-kawang angel dilaleke Moga Gusti tansah amarengno dadi srana ketaman lara asmara. Asmara niki sing nyipta Pak Mantep lho niki Mbak. Niki napa? Nggih reptane Pak Mantep niki. Oh, lara asmara niki. Oh. Aku ngati saiki iki nganggo apa dengi? Nganggo yayo. Mboten nganggo sing ngadeg dhewe sing nyanyi dhewe. Dabing backing vokal. Backing vocal. Enten ngisi suarane. Jambu alas sunane sing lenggah monggo. Oh nggih. Jambu alas. Wah jan dibladek ya ora apa-apa. Ya monggo. Jambu alas. Nong ning ning nong ning. Loh. Rondo kempling niku. Ya wis pokoke rondo kempling nemu jambu alas. Nggih. Okay. Yo mangga. Seme atros kelingan ramah gemoyone atresno langkasih kasih sayang kapan aku iso dadi bojone. Sayange wes duwe bojo nanging wis kadung tresno nelongso rasane ati kapan aku iso melu duweni.
ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada kula ada semut burung rondo aja direbut. Sumpah ning batin harus sehidup semati. Tegate mati ora bakal luka. Manis rasane, manis rasane, najan tiras tak teni randane. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno. Nyeloso rasane ati, kapan aku iso melu duweni. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada kula ada semut burung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen kula tak jadi kawi. Tegate ngati ora bakal harap sehidup semati. Senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jam kalas dek manis rasane, manis rasane, najan tilas tak enteni randane. Kelingan manis esme terus kelingan ramah kemuyune. Kasih sayangi, kapan aku bisa ganti bojone. Keren lah. Nggih. Ayo Mak Mbak Agnes ya isih muda Mas Slendro. Slendro nggih isih enom dadine ya nembang-nembang ngono kuwi wangun. Wangun nek kaya aku kuwi kasepuan wis. Nggih. Ora wangun kon gedabikan. Nggih. Ning nuwun sewu dalu niki perlu apresiasi yang luar biasa. Napa, Pak? Ngawi ada 5 tempat wayang kulit. Tertelatah Madiun ada 6 pagelaran wayang kulit. Oh, belum yang di Magetan. Terus dalu niki dalang-dalang laris sedaya. Alhamdulillah. Yo ten Klumutan Mas Cahyo Kuntardi. Nggih. Adita Krishna wonten Saradan munggah. Kathah sangat. Dereng Gedung Putri. Wah. Oh. Wayang saya ora karo-karuan sing nanggap saya akeh. Dasare nggih pun wonten hari wayange to basane. Nggih, hari wayang nasional 7 November. Sudah ditandatangani Pak Presiden. Presiden. Ya wis resmi ya, ning wis resmi. Sing nelongso kula. Lah napa? Toprak ludruk bosok ora enak usuk. Ya di mulane disemangati malih, Pak, dibangkitke malih. Insyaallah niki mun bribrik. Nggih, sesuk mendekat festival terus. Anu, mengajukan hari dagelan nasional ngoten. Ah niki nggih gadah komunitas sok Abai Kirun niki rak. Komunitas napa, Mas? Pak Agus Raharjo rak KPK komunitas pemberantasan komisi. Oh, komisi pemberantasan korupsi. Nek Abai nggih KPK. Napa? Komunitas pecinta Kirun. Niki ketuane Abai niki. Aku ora gumun. Loh, lah kok mboten gumun to, Mbah? Cinta tok ra nanggap ya kecut goblok. Oh. Apa remangan cinta? Cinta tok ra digolekne pangan ya merongos. Leres. Sinten sing atur? Ah, saiki Mas Pelok. Heeh. Mas Pelok iki nek ra digolekke jodoh sing marahi mumet sirahe ora. Nggih, golek. Mbah yo Mbak Elisa, Mas Pelok dikancane Mbak Elisa. Heeh. Sar duet apa kono, Nduk? Yes. Wis kono. Nek mbok demu bruk nang nggon kendang. Ketok air nyolong.
Alhamdulillah dalu niki sing mirsani tasik lenggah sedaya. Amin. Pun Pak Bupati tasik lenggah. Tasik napa, Pak? Pak Agus Rarjo tasik lenggah. Matur sembah nuwun. Yes, sesuk langsung kundur Jogja. Bejang dalu ten pundi pinen? Wonten Jogja, Pak. Wah, ten Jogja. Cedak ra perlu tuku tiket pesawat. Lah kok ngoten, Mbah? Rego dagelan pancet pesawat larange rampok lakon tanggapan ning Jambi mlaku. Diundakne ya angel eram. Monggo tikete nguber. Iya. Ayo, Dok. Monggo, Mbak. Oke, apa ini Mas Telok mau nyanyi apa? Arep nyanyi apa kita duet. Apa duet apa triol. Iki bojone ra digowo sing Cina kae. Oh, bojone iki ning omah. Oh, ning omah. Ora digowo Mbak Entaine. Mbak Entaine. Intek, omongane ngadus ngoten lho, Mbak. Intai ini sampai ke kembak ke Mbak Intai ini. Intai, Intai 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 apa Tai? Intai Angel ini ngomong karo caki nek gak di nek gak di rungok ini no. Angel kudu sabar Mbak Nek apa kudu ajari halus ya ora iso ya ciri kasih ngonten niku wis pun iki alhamdulillah ngono wah wanita hebat les duanya kepegang. Oh alhamdulillah ngono yen ndek kas dokter ya S3 amin ya. Amin babah nah, harus cari ilmu terus amin ayo kae karo Mas Pelok kae arep nembang apa apa dhewe apa karo Mas Pelok rondo kempling dek wau jenengan pun anu rondo kempling oh nggih ya rondo kempling kanca-kanca ya rate apal ngae sanu wae apike mosok ya apal bubar wae po tro. Njur apa? Mangga randa kemangga randa kempling dados yuk. Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun kancahane wong legen golek momongan niki blonco napa mbak yo mantun tindakan ampun ya mas wen ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lupa awan-awan ungo blonco ning pasar baik abrawan rondo kanggoku rapat tak penting ning sembarang mas kegel apa anteng-anteng josu malang dan ronda hijab dekati tak pundi kat
ati ngaren tindak wae ra numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngajani Bayu matur tindakan ampun lemes sampean ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan unga blonco ning pasar pae rawana rondo kanggo ku rapate penting ning Semarang mas tuku gelang apa anteng-anteng josu Matur nuwun Cahayu. Nggih. Ya, iramane jan luar biasa. Anyat iku pancen dibanterke kali kanca-kanca kok. Nggih, Ben. Nggih. Untunge sing nembang nom kok tuwek ya menggeh-menggeh tenan. Nggih. Semangat wis. Ya abahe sing nembang ngono iso wae. Kentekan napas iso. Ya. Niki wau wonten pelingan, Mbah. Monggo. Penyanyi Bapak Bupati menika keremenanipun janjipun perahu layar. Weh. Oh, to. Bareng kemawon. Nggih, dibareng. Medle bar perahu layar terus aja dipleroki bar ngoten swara suling. Nggih. Monggo. Medle nggih. Biasanipun kala wau wonten ingkang paring pangano paring pangadian kalian kula, paring dawuh kalih kula. Nggih. Pak Bupati menika menawi dipun anu aturi pindak panggung menika biasanipun lagunipun perahu layar. Gugah semangat Magetan, Pak. Leres nggih. Monggo. Nggih. Ngersakaken Pak Bupati monggo. Kadherekaken monggo, Pak. Monggo, Pak. Monggo. Monggo Pak Bupati. Ya Mbak, ya Pak Bupati. Katuran mriki enggal nyanyi warga Magetan remen silaturahmi bangun Magetan sareng Bapak Bupati Pak Bupati yene ngatek-atek-atek-atek pados caket Pak Bupati nggih. Ya iki ya isih dipresani 5600 nggih tas streaming ya streaming men padha preso Pak Bupati. Nggih, anu Mas Eno. Nggih, Pak. Karena ini malam hari saya mau nyanyikan lagu Lingsir Wengi aja. Terus ndi, Pak? Lingsir Wengi. Oh, Lingsir Wengi, oh, Lingsir Wengi. Buat teman-teman dari mas-mas alumni dari ITS. Nggih. Tapi saya enggak hafal harus baca. Oh, mboten napa-napa, Pak. Mboten napa-napa nggih. Nggih, monggo. Nggih. Kepiro nadane anu Pak Pak Penggender. Nah. Monggo Pak Bupati alon-alon lho. Monggo Pak. Lingsir wangi. Nah, semanten. Wah, blangkone apik. Kula pesen nang Yogya. Oh, nggih ta, Pak. Oh, kok mboten pesen kula? Ah. Anu ngartuk bati. Blantik blangkon jebule. Monggo Pak. Langsung. Eh. Lingsir wangi. Lingsir ting inggil Pak menika. Lingsir wangi semanten. Lingsir wangi semanten Pak Bupati. Oh, ngaten nggih. Nene. Gak yeah. Musik sik to. Mboten menika mengke nek musik sik karo ya. Anu nggih. Dados anu piano nggih. Abotipun gamelan wonten mriki ora iso dirubah. Nggih. Nene nanu. Nggih. Nang kene dhuwur-dhuwur kok sinden ganti sinden. Nggih. Nggih.
Monggo, Pak. Nek dhuwur-dhuwur ganti sindir. Ayo, Mbak, ayo didampingi, Pak, dampingi. Ayo, Nduk, kacamata, Nduk. Nggih. Nek wedok, dampingi, dampingi. Mengkis bablaske perahu layar. Nggih. Nggih, monggo. Sampira ya. Nggih. Lingser wengi, buka celuke, Nduk, ya, Nduk. Ya. Nenonano lingser wengi sepi durung bisa netra. Iya, sukses kagodong mring wewayang kang reridu ati. Tepuk tangan untuk Pak Bupati larase pas. Kawitane mong sembrana murgulina rangira yen bakal nuwuke tresna. Tibane aku dewe kang namai nandang bronto kandung loro sambat sambat sopo. Ayo kowe kuwi barengi aja lali janjine muga bisa tak ugemi. Bablas ke perahu layar Mas Petruk, yo. Kur, ya ke kur bareng yo. Gembira alera sena para yune sekara angia numpak perahu layar ing dina minggu kenari desa alon perahu ne wis nengah ya ya bayu sore, ini kerana Allah akan menghati
Nggo tombo saya. Nggih. Wargane masih 6.000 lebih. Nggih. Nggih matur nuwun. Mas Petro. Pripun, Mbah? Jam 3 kurang seprapat kula tak mundur wong aku arep nang Sragen. Nggih, sami kula nggih. Ketemune manten jam 09.00. Ingkang wigati ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Sutopo. Nggih. Bapak Sutopo Kristanto. Kristanto nembah nuwun sanget Pak Sutopo Kristanto anggenipun paring pandamelan. Okay. Sponsor tunggal ugi penanipun Bapak Bupati Bapak Suprawoto Magetan saya mumandang. Amin. Kalian Bapak Agus Raharjo. Pak Agus Raharjo. Nggih. Muncul dari pelosok tepis piringe ngisori Gunung Lawu saka desa Karanganyar. Pendekar kejujuran, pendekar kejujuran. Nggih. Abot tugasnya Pak Agus Raharjo. Mila sambutan ngajeng wau ngendikanipun sampean dongani mawon kula muga-muga selamat ngantos sak terus selamat Pak. Karena kejujuran itu betul-betul menyelamatkan. Nggih. Korupsi tidak harus yang di atas dulu, mulai dari rumah mari kita belajar kejujuran, jangan sampai ada korupsi. Terima kasih prestasi-prestasi dan gerak langkah tegapnya untuk KPK atau Komisi Pemberantasan Korupsi. Matur nuwun Bapak Agus Raharjo, nyelametke sekian triliun untuk bangsa ini. Ada dawuh pendekar pemberani, pendekar kejujuran pernah melontarkan satu kata. Nopo, nek apa? Perlu pelaku-pelaku korupsi iki idonono. Wih tenan Mas Petro. Nggih. Nek perlu kasih ludah setiap orang ketemu yang apa itu pelaku korupsi, oknum-oknum yang korupsi itu kalau ketemu ludah ono. Rakyat berhak meludahi. Nek wis didol rasa, rasane wis ora ono. Disawang wis ora pantes, memang perlu bahwa di Indonesia ini orang-orang yang tidak bermoral yang jadi penggerogot duit rakyat nek perlu diludahi di depannya. Ini satu kata dari Pak Agus Raharjo, luar biasa. Tepuk tangan untuk pendekar kejujuran. Matur nuwun Mas Petro. Nggih, Bapak. Nggih, nembang nuwun lepat nyuwun pangapunten. Salam budaya salam buat budaya. Malam ini 6.000 lebih yang nonton pagelaran Seno Nugroho. Matur sembah. Mbah nuwun, atur selamat. Nggih, Mas Lindro, Mas Pelok, nggih sembah nuwun. Ya. Mas Joko Klenteng, ya. Ayo, Pak, ya Abah rampung dhewe ya rampung arep ngopo? Arep ora apa? Ora. Aneh-aneh ora. Janeng yaning taloko kadilane Mambang pantepas wulan upamaneka Lintang toyo kusumo yono sumawur
miat langening kalang wana gelar pandan muncar enom ler kekonang surem sorote tan padang Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng goya paling ngabiantur ngarso ulun sukmo wicoro kresno ingin ngabiantoro kodorarjo sakprapto kitonggir ih pukulun tansah minangan ngawi dadan niring sambi kolo soan kulo tebe saking rubidu namun kemarin ngukul kantor akan sembah semua ngeming pangabekti lo kunjuk pukulun iya kresno ulun nomo angkar yo bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun nampanono kula pun dinggo jimat paribidha yen ning kasantosan. Baladewa padha kanthi raja sak prapta kita. Bulun tansah pinantu ing suka Basuki Prapuwon pinimbing wayah. Namung kemarin kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Baladewa ing ulun nampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun nampanono. Kula pun dinggo jimat paribidha yen ning kasantosan Bulun. Kresna kita sowan lawan kadang kita ordo narindring manduro apa to wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun iki pukulun awrat-awratipun kula nampi pangandikanipun Kanjeng Koko Prabing Manduro bilih nalika semanten rawuh wonten perut sing Darawati ingkang tinanggenah nyuwuni dipalilah dhateng ingkang raying Darawati supados sak mangke manunggal kan para Pandhawa ewa ya ora sing manipun ingkang wayahing Darawati tumunten jibek bebeking manahipun ing rayi daya-daya kula kanthi ngabiyantara ngersa paduka ing ngadi pukulun supados paduka pukulun kepareng mambabarana dhateng ingkang wayah kadang kula sepuh ing Mandura pun Kakang Prabu Baladewa babakan anggenipun kepengin sanget manunggal kan para Pandhawa menika pukulun kakarasana wonten timbalan apa bener kaya mengkono ingkang dadi niat kita lan kita aturake kelawan kadang kita ing Darawati wale-wale menapa estunipun wonten raos ingkang boten sekeca wonten salebeting manahipun ingkang wayah ing Mandura krana kadang kula ing Darawati kasembadan menangka dados pamomonging para Pandhawa menangka dados suwing para kadang Pandhawa menangka dados pengayomanipun para kadang Pandhawa mongko nyatanipun antawisipun Kresna kaliyan Baladewa menika sami-sami terasipun Kanjeng Rama sawarga Prabu Basudewa lah kok samangke ingkang wayah ing Mandura kedah manunggal kan Rorsata Kurawa mongko sampun kondang kaluking ngret bilih Kurawa menika watak angkara budi candala kulun kula boten kepengin kelepetan dedusanipun para Sata Kurawa mira samangke mugian dados ing kawuningan lan mugira paring palilah dhateng ingkang wayah pun Baladewa kemarin aku manunggal kan kadang aku ing Darawati miwah manunggal kan padang aku para Pandhawa satemah bincang menawi sampun pinesti lumampah kudrating jagat ingin pinastan Barata Yudha kula hambelani hambek sadu budi tuin watak suci ingin menika kadang-kadang aku para Pandhawa pukulun om mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Baladewa wonten timbalan yakti kabeh kudrat mboya bisa diwiladati yen adyan kaya ngapa menungsa nggone budidaya nanging garis sing pepesten garis sing pestimono gumantung marang panguwasaning dat kamurweng dat mongko ngerti yo lamun sejatine apa kang kita lakoni ning alam padang mau manut marang jantraning urip kita jantra urip kita panci dadi pengayomaning para Sata Kurawa tur maneng ninggir ulun jarwani yonggir lamun kewajiban kita kuwi momong marang para Sata Kurawa dene kewajiban ing pamomong mau mung supaya tansah bisa benerake pakartine sing dimong upama ana lupute sarta nglempengake lakune ingkang dimong upama ana kang bakal minggok dalan ewadene lamun dituturi kaya dene wis wegah nampa warah nampik pitutur becik sayekti kabeh dudu luputing pamomong awit wis ora kurang-kurang gone budidaya benerake marang Sata Kurawa. Angka sepisan dene angka pindho. Lamun to kita manunggal kan para Pandhawa sayekti besok tumampak ing perang gedhe Bratayuda.
sayekti ora bakal imbang antawis sing Kurawa lan Pandhawa. Ya senajan Pandhawa mung 5 cacahe, Kurawa 100. Nanging lamun perang suci mengko sira putu Prabu dadi kadanging para Pandhawa sarta mbilani marang para Pandhawa. Sayekti ora bakal gancarake kodrating para Jawata ing wis sinerat ana ing buku Ciptapsara. Kang mangkono saya gedhe dosa kita. Awit kita wani nerak pacak nerajang perbatang kelawan pinesti ing wis dinaris dening panguwasaning para Jawata. Mula kula Kurawa ingkang wis darbi ambek Angkara Budi Candala sayekti kudu ketukulan sewijining titah ingkang tansah duwe watak bener sarta suci tanulya kejaba mung sira Baladewa. Kanthi cara mengkono ambek angkaraning Kurawa ing mengkono mau sayekti mboya kabeh tumindak Angkara nanging isih ana sawiji-wijining ya kuwi kadanging Astina ingkang ambek sadu budi kaya sira kulub Baladewa. Tetepno kang dadi kewajiban kita aja meri kelawan kadang kita dalaran antaring urip ping Baladewa sartane uriping Kresna mau wis pinontranut kudrating dewi-dewi lan wis pinontranut kewajibaning dewi-dewi jumbuh kalan pestining Wang Mahanasa Baladewa nyatlangeneng karangguan aklar pandan moncar ong tinonder kekonang surem sorot titan badang kasur lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo menawi tulu mengatakan nopo ing kisah selaminipun kula tansah caker nang Soto Kurawa apa niku wis dadi kewajiban kita aja kita silah iyongkir Baladewa nanging lakon ana kewajiban kita kanthi tuntas kanthi cara mengkono besok lamun wis temekeng mangsa kala kang dadi pati kita tuntas kewajiban kita saya iki bakal padhang dalan kita nggone bakal manjing kasuwargan wadal iye iye Bu kula ngestaken dawuh Kresna kula wonten maring dawuh kaya wis cetholan bisa ditampa dening si Baladewa mula aja nganti kawanguran dening dewa liyane sarta para Jawata ing padha ngerti lamun kita munggah kayangan kanthi badan wadhag kita ulun tundung baliya marang Janaluka nanging aja jujuk marang negara Durawati lan Mandura jujuka marang Karang Kadempel sayekti ing kono kita dibutuhake dening Kyai Semar Badranaya Yana Yantaka inggih ngestaken dawuh tarawaca sabda paduka kelan ana kula nyuwun pamit madhal pasilan kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih wayah ulun sakloro wong langeng dhiya mangung kong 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 Kau ten prayitno
semurir seko balik titian ikondoyan nitrisonya purnomo sasi iki kaya kakang Semar enggih den larak tenan to lari dok ujaning wong daplok mula kok mula jagat enten oto Ndorowati kali sinuhun Mandura ning kok pakartine mboten kados sampeyan tindak tanduke mboten kados sampeyan badhe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca wah la jebul sinuhun Ndorowati lenggah enten riki kali sinuhun Mandura nuwun sewu nggih ringkang rayi peranganing Pandhawa Ndarapunta Dewa Werkudara lan Janaka kepikut mungsuh mongko mungsuh kala wau membo sampeyan den Semar kula wonten dawuh cetha ucapku tak tampa kowe ngandhake yen ana mungsuh ing mimbun Ndarati kalawan Nata Mandura iki arep gawe rusak ngendi karang kedempel kacaryos ingkang rayi gangsal cacahipun rawuh teng karang kedempel wigatosipun namung badhe kepengin bangun karang kedempel amargi sami emut dhateng kesaenanipun Semar sami emut dhateng anggen kula sampun kula mentah dhateng para Pandhawa mboten kanyono-nyono rawipun Nata Ndarawati kali Nata Mandura sejatosipun kula sampun ngertos mula kula terus utusan Ndara Pandhawa supaya nyingkiraken sinuhun Ndarawati kali sinuhun Mandura sesingloning mengsah ning lah kok jebul Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Punta Dewa malah kepikut sing mikut wujude ya kaya sampeyan iku ning jebul panjal maning Betari Durga kali Betara Kara iblis lanak ora ora marang Nata Mandura wah glandang nekula legane Koko Prabu pambegane dosa kau mongko tanpa petung ngerti kaya mengkono tanpa petung banjur melayu muring-muring kaya ngono kae Semar. Nek nek mboten ditututi kali sampeyan sepira to banggane mboten ngias lho Den, mboten ngias. Bang Wang Aruna katinetrane nganggo rapuh sadaning kukiloring kanigara sageter kene dongang kingkung lerwuwu sing pini panca sode selikur dina Duryudana wonten dawuh Harya Suman kula wonten dawuh ora suwe menek kowe bakal ropian-ropian kowe bakal seneng-seneng ngucapake asta, ngucapake syukur marang Pandhya berarti Durga dene aku lan anakku Bathara Kala wis kasembadan. Ngunjara para Pandhawa nadyan perangane lagi telu, ya kuwi Puntadewa Werkudara apa dene Janaka. Nanging tumrap aku kuwi saka guruning para Pandhawa yen to matine Klastya ibarat kaya dene. Mijet mau ngranti suwe banyu sinaring ora bakal kangelan gone matine Klastya. Lah dalan. Menawi telu makaten kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pandhya Bedhari. Dene sak mangke klilip kula sampun badhe pejah iki menika para Pandhawa. Syukur menawi tetelo makaten.
ulon derek mangayu bagyo seketi jumurum duryuto nojo nganti kowe banjur ngaturake panuwun marang aku nang aku go nagih marang prasetyamu. Prasetyanipun ingkang wayah ingkang pundi? Oh nalika semono matur marang pun ibu yen to aku bisa matering para Pandhawa sesuk upama kowe tekaning pati sukmamu ora tinampa dening panguwasaning dewa. Ragamu dadi panganing baju barat dene sukmamu sak kurawamu bakal dadi balaku. Eleng lho, Ger, eleng kowe aja nganti lali. Hi, kula sagah. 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 Tobat yen to pancen kaya mengkono tegese para baju barat ora bakal keluwen. Besok yang tahu tumapak yang perang gede broto yudho jaya binangun wadya bolo baju barat ku tak menangakin jarah rayah marang pati yang bolo soto kurawa. Eh, ya, ya, ya. Gangkan sing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing batobat-obat iki kaya Prabu Baladewa lah kok dadi swanane ning kayangan dandang mangure tanpa laku dodok kowe tanpa nyembah tanpa ngatonake subuh sitamu marang aku ora sudi aku subuh sita karo Pandhawa dari Durga dewa ingkang watak angkara budi candala malah wis wani nyilik marang jeneng Rata Mandura Prabu Baladewa. Mbok go sia-sia engko mukarti sampe kok kelawan adik-adikku para Pandhawa. Ora gelem baleke para Pandhawa. Apa kira-kira dandang mangore kuat nadai Kiai Nenggala? Baladewa wong kang kaya kowe ngongalake dodho ngongasake kaprawiran kowe ming jalma wantah arwani marang para jawataku Bathara Kala ora perturi Bathara Kala yen matang karo budi candala Baladewa ora bakal wedi karo sapa-sapa. Ayo kowe ngecawa lakon kene margane patimu kowe. Wah bocor iki. Wah Sundi kok ora buah. Niatku ya arep nesu. Mergo jenenge pun Kakang wis dianggo dening Bathara Kala lan Bathari Durga nggo ngobah-obah katentreman Karang Kadempel. Ih, nanging walah jebul Bathara Kala kuwi didaya. Lho, sampun kawit rumiyin. Panjenengan menika ming sok grusah-grusu ora nganggo petung. Kawon to? Yo, alah. Ning aku durung nengkethake Kiai Nenggala Kiai Alugoro. Nadan mawi Kiai Nenggala Kiai Alugoro mboten badhe menang kalian Bathara Kala. Lah terus menika ingkang saged ngasuraken Bathara Kala kan Bathari Durga menika namung kula kalian Kiai Semar. Lho. Aku panjenengan mboten saged. Aku gak iso. Waduh. Dumeh nang kene terus gak lho. Penyesuaian, penyesuaian. Gong, ayo gong rada gayeng nggih gong. Yo yo. Walah, oh nek iki ketok asli iki gong asli ya. Iki ana macan nang kene bareng iki nggo ngapa, Tru? Tru. Kok ana macan nang eblek bareng iki arep nggo ngapa? Ambuh ora.
nganggo macan kok disiani macan ngelesak gundule iki apa ya? Ora sia-sia kowe ora. Petro, Nun. Sing tak butuhke dudu kowe. Lho, lah sinten bapakmu? Bapakmu kene. Oh nggih. Toto kati wisroyo Indri yakso soro maruto Pawono bono margono Samirono lanbara yang wisi An magulingan limo Ladala Wong ireng cemani Nadegene ngarep aku Ola pangling ratu Ndorowati Ojo ngawu gawar ngawur Aku dudu ratu Ndorowati Lulu Karo jenengmu dhewe kok selak Betara Kala. Iya. Aja nyawang blegere. Ayo gage. Sawangan sapa ing lenggah? Ana ing singasana adi pawenggan suci papan dununging Nata Ndarawati. Hm? Apa kowe pangling? Apa kowe pangling? Kowe kelingan ora? Duk nalika kowe ngoyak-oyak wong ontang-anting nganti wong mau mlebu ana ing pegelaran sing tak anakke duk nalika semana aku nganggo jeneng Dalang Kandha Buwana nganti aku iso ngayomi marang sing bakal dadi panganmu kowe nalika semana nantang karo aku yen aku iso nyurasa serandunge awakmu kowe kalah karo aku lah kok saiki dadi kowe ngombro-ombro apa kepengin tak waca kabeh serandunge awakmu saka bebathuk nganti tekan jempol suku Bathara Kala yen tak waca serandunge awakmu saka bebathuk tekan jempol suku kowe mesti bakal sirna margolayu ayo sawangen iki Dalang Kandha Buwana iki panjak asem sore wah mati aku kula nyuwun gesang Yai Dalang kowe ora manut karo aku tak wacake caraka balik ora kobong awakmu aja dundang Yai Dalang Kandha Buwana waduh waduh kula nyuwun gesang kula tobat kula nyuwun gesang Yai Dalang ayo balik tak wene urip ning janji kowe ngoyak-oyak bocah Sukerta luwe-luwe bocah Sukerta sing cacahe 5 lanang kabeh ya kuwi kang aran Pandhawa aja kelakon dosa konangan aku kok tak obong awakmu nggih nggih Pandhawa sing telu mbok pikut ora tak balekke aja kelakon dosa aku mentolo karo kowe wah kula konduraken Yai Dalang Nyun mangapunten. Kula ingkang paribaksa kedhasak biyantu dhateng botripotipun kadang kula. Oka Prabu. Namung paduka Surya pepajaring manahipun ingkang rayi paduka ing Amarta. Resna kanggo aku ngaturke panuwun. Oka Prabu, kula ngaturaken panuwun. Werku Dara Janaka ya. Yayi. Kula aturi manjing telengking madukan ing Karang Kadempel. Tase ingkang wonten ingkang kirang sarta tase ingkang dereng dipun rampungaken dening para Pandhawa jumbuh lan pangandika paduka dhateng Kyai Semar Badranaya inggih Koko Prabu ngestahaken dawuh ayo Werkudara yo ayo Thank you.
kaya kula kaya krungu ana wong nanggap wayang. Lho. Nanggap wayang piye? Konter sing aku dalang sapa wae? Pekno. Sus. Kandabuwana. Ah, Kandabuwana jane critane pripun? Biyen Petruk kowe urung ana. Agi aku karo bapakmu. Weh, bapak biyen dawane iki Panja, tukang ladeni wayang. Oh. Jenenge Asem Sore. Asem Dina apa Asem Sore? Asem Sore. Aku sing iso ngalahke Bathara Kala duk nalika semana. Nggih, nggih, nggih. Iya. Mula Bathara Kala kan nek karo aku karo bapakmu wedi, nek ming aku dhewe dheweke ora wedi utawa nek bapakmu dhewe dheweke ora wedi, kudu wong loro. Oh, Gong. Eh. Nganggur ora kowe? Nganggur. Dadi pengendangku ya. Mah. Arep metu kok bali mlebu nek mah. Mah wae ngetoke kokean kok. Kudune semene tak bayarke semene kowe. Kowe kekejemen kowe. Nek dadi bas kekejemen kowe. Kowe dhewe nek turu sak arepe dhewe nek kancane turu diketok 20. Ya watakku ya. Ngono kok kon ra sugih. Kono kawan kok senengane werna-werna ora. Semar, kula kae lho, kekalangan Betari Dul. Ah, kula tandangane Dul. Sing tansah kepengin merail-merail Pandhawa lima ya. Tok ajab patine, tok ajab sengsarane. Aton Pandhawa iki isih nyanding Semar. Are tok krenah sliwat ngendi wae mesti konangan aku. Batobat, padahal wis ora batobat-batobat apa obat nyamuk. Kula nyuwun mandaning Pandhawa kinarya ganjel. Sarta dados sarana tedaning para baju barat Kyai Semar. Apa ora ana wong Sukerta liyane? Apa ora ana wong Sukerta liyane? Wong Sukerta kuwi pirang-pirang ning sing tok ancam kok mesti Pandhawa. Merga nggonmu tansah nuruti karepe wong Angkara murka wong Astina, ya ora? Bali ora kowe? Bali ora? Inggih, inggih piye? Sing buta dituntun, sing klempo digendhong. Sing budhek dijawil. Kanca-kancamu ora bali, ganggu gawe ketentreman. Kene aja takon dosa Semar mung suwe. Kula nyuwun pekuwon pamit rame kan dubul yuk. Apa ora? Malah saya kenceng takon. Sampun tobat, Kyai, kula sampun tobat. Ayo bali. Nggih, wangsul ora bali tekan lak kumbul geni. Nyuwun pamit, Kyai, nyuwun. Pisan ora pindho jongko patine. Ora iso mati malah entuk kanugrahan. Wah, ora ana hala ingkang tumama ing becik. Wah. Marmo. Wah. Wala dalah. Wah, Den. Lagi mandek wis ndupak
niat pemerintah mati nih mendoan yo mati nono. Arso madangi jagat tuk mungup-mungup paneng sak pucak ing bukir marebak bangsu mirat keneng sorot ing suryo mikolan gunung gunung Sedaya pun padhang Pandhawa pun jangkep sinuwun Darawati sinuwun Mandura ugi nyengkuyung anggenipun para Pandhawa badhe mbangun karang kadempel mugi-mugi saged mujudaken satunggaling papan ingkang kebaing katentreman lan karukunan lan tansah manggya yuwana niskala Durga Mendhak Kalasirna. Iya ya Kyai Semar, iki dadi sarana Pandhawa nggone males kabecikaning Kyai Nayantaka Yonat yang durung sepiro nanging tampan kanthi ikhlas Kyai. Nggih matur nuwun nek jane kula ora njaluk. Ning gandeng sampeyan sing duwe niat, duwe karekat lan duwe krentek, kula namung nampa kemawon. Purnaning cariyos menika nadya namung sepele. Ora dening sak mangke saben gelaring pekeliran menika tertentu wonten awon lan sae. Ingkang awon dipun bucal ingkang sae. Monggo sageta dados sarana napaki gesang ingkang saklajengipun. Ya Kyai Semar. Purnaning gati Sura Sudira Jaya ingkang ratswa brasta kaping kula Darmastuti rah ingkang samya makarya rayung samya pinanggih. Kula pribadi lan menika wakiling para kadang-kadang kula kanca-kanca kula menawi anggenipun gelar cerita sedalu menika tasih wonten kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula namung menungsa lumrah kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Nyuwun pamit benjang rai wonten rejaning jaman sageta pinanggih Malendra. Wigati. Loh, sebabe mergo sing tak antu-antu dudu nrada. Lah sing tak antu-antu sapa? Adikku Permadi. Mula arepa kowe dewa, tak jaluk kowe ngalah dhisik. Aku tak ndangu karo Permadi. Walah, ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Wis gage, kowe ndangu karo adimu lanang Permadi. Wigatine apa? Permadi, kula wonten paring dawuh Kakang Mas kaselak nggon kepengin krungu nggonmu tak kongkon sowan kakek Abiyasa
Moro kage maturo marang aku piye dawe kakek Abioso babakan anakmu jabang tetuko kakang mas nalika semanten kula sampun kelampan sowan kanjeng Eyang Wiyoso sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng kanjeng Eyang Wiyoso dawipun kanjeng Eyang puseripun anak kula pun jabang tetuko namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya nalika semanten tumunten kula kesah saking Saptawarga jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun jabang tetuko tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih iwang pikula Narada ingkang sajakipun nedheng nandhang sungkawa kakang mas wah dewa kok sedih gagas apa la kosek kosek aja terus dianggap dewa ini ra iso sedih ki ora. Dewa ini ya iso sedih mergo dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo. Dewa ini kena lara luput ing pati ngrasakake bungah, susah ngrasakake bejo cilaka. Dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ah, ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo. Ngene Werkudara. Apa to sababe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan? Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka. Kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. Kayangan geger. Ya. Disebabake saka apa? Disebabake saka pangamuke Nalendra Inggiling Aya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracana. Ing nalika semana utusan pati kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu Mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba. Satemene kuwi mung kinarya pawadan sak jatine Naga Pracana mung kepengin dadi dewaning para dewa. Ah, dadi geger ana ing kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala Inggiling Aya. Lah kok jebul Patih Sekipu kuwi digdaya tenan. Bebasan tinatah mendhat Jinara Menter tinumbak bengkong sinuduk butung. Mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kawan Patih Kesipu Mantra mau. Yo. Tumuli Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Trada. Menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kesipu Mantra, namung mboten saged kejawi namung wayah ulun Permadi. Mila Kakang Trada kula aturi mandhap wonten ing jagat, kula aturi ngupaya wonten pundi durungipun Permadi. Ah, nalika semana ulun kuwi terus golaki Permadi kinantenan pusaka Kunto Wijayandanu. Kunto Wijayandanu. Iya. Kunto kuwi pusaka kadewatan ing bakal pinaringake kelawan Permadi. Permadi kadhar saben anggere lunga saka kasatriyan mapane ana ing alas utawa ing karang pradesan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun golaki Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semana ana wong tapa bareng Pak Caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli gane topo ulun gugah cetha yen kuwi Permadi barang ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa Permadi iki ming mesam-mesem ora pak ora paring ora munjuk atur kan panjenengan ulun pusaka ulun paringake pusaka Kunto mbok paringake ulun paringake kelawan titah ingkang topo mau ingkang ulun arani Permadi mau barang titah mau wis nampa pusaka tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun nyuwun pangapunten Bu Kulun kula menika sanes Permadi nanging kula menika Suryatmaja bar muni ngono iki klepat gamprang kaya kidang playune ah dalah kleru nggonku maringake pusaka wah dewa kok kleru monggo dewa kuwi ora kena kleru kosek to dewa iki ya menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta kamandanu lan tirta amerta bekasan dewa kena lara luput ing pati. Mula dewa ki ya terus ora entuk kok bener terus ki ya ora ya kadangkala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah. Tumuli ulun delek-delek nalika semana Permadi terus teka. Wonten menapa pukulun kowe iki jane entuk pusaka. Ning pusaka mau direbut karo si Suryatmaja ulun le maringake kleru. Permadi matur, lah kowe golek apa, Ngger?
kula pados kayu kastuba mulya. Tak paringi dawuh, ngerti ya? Yen to kayu kastuba mulya kuwi wrangkane Kunto Wijayandanu arane kayu kastuba mulya. Permadi cengkelak tumuli bablas. Nungko playune si Suryatmaja. Yo. Kecekel ning gone rebutan Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kuntut. Mang mengentok wujuding kayu kastuba mulya wrangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten pukulun nanging kula sampun marem sampun pikantuk wrangka kayu kastuba mulya. Wis ngono kuwi critane. Wah. Yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning kayangan. Lho arep ngapa kowe? Aku arep matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek wis lamul. Iki latrun dulu iki ya. Ameng perkara kleru pisan sajeke ngurip nrada nibakake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi permati tak petung-petung. Nggonku kleru iki ora kok ming luputen nrada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Monggo sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Sulap nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ha iso ra jenengmu kan bar tak itung-itung. Lah wong sing tapa kuwi anake Bathara Surya, mula bapake ya melu-melu. Wah, iya. Heeh. Lah iki ngene, gandeng kayu kastuba mulya iki wis digoyong nang si Permati, mula jarene Permati mungkin ada magas pusere si Jabang Tetuko. Wah, Permati, kula wonten paring adabu. Kayu kastuba mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, nrodo kakekku. Piye? Yen ngono babar pisan tak pasrahke marang nrodo kakekku bat pusere anakku. Mbok pagas ngayuh nganggo kayu kastuba mulya. Aja, aja, wis aja. Aja ulun-ulun ki tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cecah ki panjenengan ulun. Aja, aja ngendak kleru nek ulun magas puser tetuka aja ngendak kleru ngisore ora ciraka. Wah, iya. Banjur penemune nrada kakekku sapa? Ah, iki gandeng rawuh putulun nata Ndarawati. Ya nata Ndarawati sajake ingkang pas kudu magas pusri Atmaja musi Jabang Tetuka nger Werkudara. Permara remang aswa myung ambrangang kadhi karunaning kaswase. Yen ing warga memalat kung ing ong Kresna kakangku Werkudara piye ora usah dadak nganggu ngambali pangentikaning nrada kakekku mesti wae Kresna kakangku wis mireng dawuhe nrada kakekku Kresna kula wonten dawuh pukulun ulun udeng lan jeneng kita kulup nata Ndarawati supaya gawe srana padhang lelakone si Jabang Tetuka supaya enggal pagas pusere si Jabang Tetuka bali pulih kaya wingi uni lahir batine prasaja kaya dene titah swantah. Oh inggih ngestaken dawuh Permadi kula wonten paring dawuh menawa coba kaya ngapa wujuding kayu kastuba mulya Kaka Prabu kula nyuwun pandonganipun yo sing ati-ati Kresna Yai Haji kula nyuwun pamujinipun Nyai Darma Kusuma Kaka Prabu mugi-mugi enggal padhang lelampahanipun kadang kula ing Jodipatipun Dimas Werkudara Kaka Prabu. Thank you.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta wah Kresna kakangku abang ijuning kahananing kulawargaku hamis bajining kulawargaku tak pasrahke marang Kresna kakangku yayi gandeng ingkang dawuh Hyang Pikulun kaneka putra tegesipun kakang kudu bisa nyembadani sarta bisa ngestu padha dawuh Hyang Pikulun Narada yo sakarmu yayi arimbi kula wonten dawuh koko prabu atmajamu jabang tetuka gendongan mrene moro tak serananane nganggo Kyai Kastuba Mulya supaya inggal padhang lelakoning sira Yayi kelawan kadangku di Maswar Kudoro. Nggih, ngestaken dawuh Koko Prabu. Sigro nandak merongko aran Kyai Kastuba Mulya nalika semanten Nata Ndrawati arsa magas ari-ari ingkang ginendhong sang tetuka kaluaning jagat gaweaning para dewa tel tugel punang ari-ari parandening mangke merongko Kyai Kunto manjing kusering sang jabang tetuka kagiat kadrawasan Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna iku wonten maring adawu bukulun ngapa nggih? Kok semune kita kaget bareng wis katon pedhot ari-ari ingkang dipangku dening jabang tetuka. Lah kok ulun nyawang kalawan pasuryan kita sajae kaya ana bab ingkang wigati. Inggih, bukulun namung badhe munjuk atur. Ya piye? Ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang wayah Ndrawati. Sareng wujudipun kayu kastuba mulya menika kula pagasaken wonten ing puser. Puser saged pagas namung elokipun Wrangka Kyai Kunto kayu kastuba mulya manjing wonten pusripun jabang tetuka pukulun. Ah, dalah perkencang laru doyong pak pong. Kali cede sapa sing gawe? Ah. Nurutu kakeku Werkudara piye? Ana apa lelakon iki kake jlentrehno marang aku babar pisan. Katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Mboyang aneh-aneh ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggih Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngersula. Sebab pancen wis kinodrat panguwasaning dat kamurweng dat kudu mengkono lelakone si jabang tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging Wrangka Kyai Kastuba Mulya manjing jroning ari-ari. Yo. Apa bakal dadi srana? Cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padang kuwi ora langgeng. Wong urip ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning dat kamurweng dat. Ya mung carane dhewe-dhewe. Tegese piye carane dhewe-dhewe? Ah, kuwi tak jlentrehke ya. Gandeng kayu kastuba mulya kuwi manjing ana ing pusring si jabang tetuka, mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan. Bocah sing pilih tanding boboting yuda percaya? Yo neng siji aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Druwasa aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Wijayandanu merga merongko manjing ana ing puser mengko nek nganti mapake Kyai Kunto ah padha karo curiga manjing warongko merongko manjing curiga dadi srana patine anakmu si jabang tetuka. Wah, ngono ya. Apa ora iso disranani? Mbok ya iso wis dadi keparenging dewa. Wah,
Posisi siji tak eling-eling ya. Aja nganti metuke Kyai Kunto. Aja nganti metuke Kyai Kunto. Nek nganti metuke Kyai Kunto nek ana apa-apa ing tumandukane Ngatmaja kita si Jabang Tetuka ya iso aja ngresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon si sandang dening Ngatmajamu. Yo bakal tak eling-eling. Barep kakangku melu wong eling-eling kahanan iki. Ya Dimas pun kakang bakal tansah ngiling-ngiling marang jawing iwang pikulo narodo Kresna kakangku iwang-iwang ono. Iya, Perkudara aja kuwatir. Baladewa kakangku iwang-iwang ono ngiling-ngiling lelakon iki. Iya, Perkudara aja kuwatir. Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis ganteng kita wis padhang kahanane. Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit. Ulun njaluk idi palilah. Permadi tak gawane neng kayangan. Permadi artok gawa neng kayangan artok gawa apa? Tanggo jago nyernake Pratih Sekipu lan Prabu Naga Pracana. Yen permadi budal neng kayangan. Wah, yen ana lara permadi babak kulite nganti tekaning pati aku sing kelangan. Mula sing munggah neng kayangan ojo permadi tok, ning aku ya munggah neng kayangan. Kosek to, anakmu ki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin ngudang lan majamu dhisik? Wah. Anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Hiwang Bukulun Bathara Guru. Mboyong permadi ora entuk gawe men ditukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki? Mungkin nek omong terdak-terdak nek kok wah mentese ora jamak-jamak terus aku melu. Melu dadi jagoning dewa ning sing dituding permadi. Arepo sing dituding permadi ning kuwi adiku. Entuk ora entuk aku bakal munggah ning kayangan ngampingi karo adiku permadi. Ya wis sakaremu, sakaremu. Nek pancen kita melu sakaremu lho. Wis sakaremu. Ulun ora bakal mepangi karo kita. Yo ngaturke panuwun. Arimbi, kula wonten dawuh. Anakku dimong dhisik. Bapakne tak maju perang ning kayangan Suralaya. Inggih pangeran, sembah kula ingkang tansah miring dateng tindak paduka pangeran Jodipati. Nuwun sewu pukulun menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jagoning dewa, kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Kosek ta, apa kita iki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang, kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngampi-ngampingi dateng pun permadi kemawon. Barep kakangku. Werkudara piye? Ora usah. Kowe neng kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo. Yen ana apa-apa anakku sing tak tempuhke. Yo yo wis pun kakang manut. Yaya Jil lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ingkang badhe ngetutaken dateng pun permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih Pukulun. Lha kok saya akeh iki piye iki? Heh, lha do melu ki sakarmu lho ning biaya dhewe lho ya. Ulun megah nek kon nanggung saya akeh tekor suwe-suwe. Pukulun, kula iki nderek. Lah, rak tenan to, wis. Kula dhewe barang ya melu. Ih, kula tak nderek. Menawi permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Kula tetep melu. Wah, ya ya wis sakarmu. Kalian sencaki. Ora tayah kowe. Nggawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Waja sencaki barang. Mboten pulun kula nderek. Ya wis sak arep kita wis yen mancan kaya mengkono malah babar pisan kita bungah ing penggalih. Sebab permadi bakal akeh rowange lan bakal akeh sing bakal dadi srana. Patine Kasipu Mantra lan Naga Pracana. Dodo akehku ya. Wis ya Werkudara. Wis bombong pikirmu. Punta Dewa Kresna, Bala Dewa. Ulan kondur dhisik ana ing kayangan bareng kalian permadi. Mengko kita padha sumusul munggah ning kayangan. Inggih Pukulun ngestaken dawuh. Nggih Pukulun ngestaken dawuh. Nggih Pukulun ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken jengkar paduka. Ayo permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo Pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aku nyusul karo lagumu permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya ya permadi sing ati-ati. Koko Prabu monggo sarengan kula. Ya permadi mongko aku sumusul kalawan sira yayi. Yo permadi engko aku yo susul karo si Jadi. Wis karya padha kepenak nggone padha jejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Wah, sembahku ing nderekake jengkari telodo kakekku. Hmm.
Dimas kadangipun kakang. Baru kakang kuwi. Werkudara Kresna kakangku. Dina samengko gandheng wis katon padhang kahanane anakmu si tetuka. Yayi sadurunge budhal marang kayuwangan apa ora luwe prayoga lamun sira yayang ngudang kelawan remajamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa. Yo, ngestoke dawuh. Mengko aku tak ngudang karo anakku tetuka ora kidang sedilo. Bubar kuwi tak tinggale nyusul karo Permadi munggah ning kayuwangan. Yo yo Dimas. Semono karo Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Werkudara iya. Yo, Werkudara. Pun kakang ora bakal ado-ado kelawan sira yayi. Mula kang sangka kuwi ora ketang mung sedhela. Baro kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku ayo tak kanthi manjing ana ing sasana pambujanan Kembulandrawina. Suka suka pari suka. Dene kahananku wis katon padhang. Pedhut ingkang nglimputi kasatyan Jodipati. Wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratangga Pati. Dimas Werkudara iya. Kanthi kaya mengkono tak dherekke manjing ana ing sasana pambujanan. Dimas pun kakang mungkari manut marang kersaning Siadi. Ya, Werkudara pun kakang ya mungkari manut. Bungkik. Wonten dawuh kakang Mas babar pisan budhal nu kang padha sebo. Pun kakang nedya manjing telah ing kasatriyan dherekake mbarep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Nonon ngestaken dawuh. Menawi paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyagi adi kula anak. Purna gatine mananggilan nalika semanten Raden Werkudara so manjing madyaning kasatriyan. Nalika semanten dherekaken ingkang raka Nalindring Amarta, Nalindring Durawati tuwin Nalindring Mandura. Datan kantun ingkang garwa Dewi Arimbi ingkang ngamondhong cabang tetuka. Nalika semanten katinon saking Mandrawa kaya jejengkaran tindak ing Sang Werkudara wau. Pari purna Sang Nata asamiya kuntur sening puri ngadatan tewas pari purna akrat Marutawar kawan kuntur ketuk wosawe kok kabiar sebuja Oh,
Moga wonten dawuh. Kowe weruh dhewe. Kayangan gegel. Kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane Patih Sekipu Mantra. Nganti dewa tutup kori selo matangkep. Mergo wedi karo wadya bala ngiling ngaya kok. Wah nggih kula lagi pisan iki lho. Weruh para Jawata kok nganti kalah karo wadya bala ngiling ngaya. Mboten nginten nganti tutup kori selo matangkep. Jolong aku dhewe ya gumun kok, Kang. Buta-buta kok iso menang karo dewa. Mula aja sok ngembi karo kekuatanku, aja sok ngias karo kasudipyaning Patih Sekipu. Togok wonten dawuh. Aku krungu tembang rawat-rawat bineto mbok bakul sinambi woro. Yen to Jawata golek jago eneng jagat. Jawata gila karo Patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ana ing donya. Monggo prasetyaning adiku, nadyan dewa golek jago, ndak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Toko wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ra wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permadi, ya kok. Kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina, sampun. Kuwi sapa, Gok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa, Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu Puntadewa, angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi. Papat limo nekula sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis apal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu? Nuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu. Nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi kuwi ampuh, mboten ampuh? Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnakke Patih Sekipu Mantra sak wadya balane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyaine klemak-klemak ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permadi dhewe sing separo didom wong sak donya. Kula karo Tega Komanan teng Plethot ngenten iki. Niku Raden Permadi. Niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi mergo wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permadi. Aku ora wedi. Nggih kula pitados, sampean mboten wedi. Ning kula nyaosi priksa. Merga kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Mungsuh Raden Permadi. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi, nuwun pangapunten, kula mengke sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kok nggo ngapa ora? Permadi niku ampuh kegila-gila. Pusakane pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. Dasare Ratu Gusti sampeyan Prabu Naga Pracana niku wong nyalai kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge Nerak Pacak Nerajang Perbatang. Nerak karo wewaling dewa, nerak karo pernataning kodrat.
wong sing senengane nerak karo perdataning kodrak niku bakali uripe ora suwe. Paling ora tekan setengah papat esok mengkeh. Lho kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kaya. Niku aku ra wedi karo Raden Permati. Raden Permati kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku ingkang bakal ngalahake. Nuwun sewu. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permati, niku mengke sedulure do ora trima. Sopo sedulure Permati? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampeyan meh padha. Gagah gedhe dhuwur, gagah gedhe dhuwur. Runggah-runggah. Niku Raden Werkudara, niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permati. Sampeyan iso ngalahke Raden Permati, kakangne ora trima. Sampeyan didak. Wah, modar. Tur duwe pusaka jenenge Kuku Kacamata. Tenan. Pancanaka. Kaya isih payu ya, Kak. Ha iya. Kuku Pancanaka. Niku mapan nenten jempol. Niku nek nggo nyudet wong. Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk wong niku wah tekan usus langsung modar. Kuwi iku jenenge Kuku Pancanaka. Tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. Ya Gada Lukita Sari. Gadari niku nek dideke ngiyopi sawah 400 hektar. Gadane Werkudara, gadane Werkudara, gadane Werkudara. Gedhe padha wonge. Ora kaya sampeyan. Wonge gedhe kok gadane cilik. Ah, apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa. Wungkal bener, pengantep-antep. Niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. Apa iya? Menengo to dibangetke ra apa-apa. Niku Werkudara. Sampeyan glundungi Gada Lukita Sari. Bisa geping-geping niku. Luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon. Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik ngantek. Terus matane mecotot. Matane sapa? Matamu kowe. Anu mripat sampeyan. Ngoten lho, niku Werkudara. Werkudara kalah karo aku, kakangne ora trima. Lho, kakangne Werkudara sapa? Prabu Puntadewa. Niku ora tau perang ning mbebayani. Ngimbane klemak-klemek, midak telek ora pendeng. Kapuk. Hah? Kapuk. Midak kapuk ora pendeng. Telek iki ya empuk e. Ha iya. Telek wae kok. Oh ya wis. Midak telek ora pendeng. Ning nek pun mesti pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Pusaka dipanggul enteng mestaka jagat niku horek. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ra tau nesu, nek nesu wae dadi buta gedene kliwat tukur nganti sundu langit. Sampeyan wani karo Prabu Puntadewa? Ayo, pun dadi buta. Niku ora iso dikalahke. Upama Punta Dewa kalah karo aku, kakangne nesu. Lho, kakangne pirang-pirang. Nggih. Kakangne Punta Dewa sapa? Nalindra Dwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Modar ora kowe. Tau krungu dereng? Durung. Wah, buta ora tau maca koran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang kalau kengrat. Bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nentremke jagat, dewa tukang ngandum kabagyan. Niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu. Gadah pusaka aran Senjata Cakra. Nek disawang wujude mung kaya gir becak. Ning tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek mung sampeyan Senjata Cakra niku ora mlayu nganggo gendewa ning sarana batin. Upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran Patih Sekipu Patenana niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan. Panggrahitane tanpa beda kaya menungsa niku Senjata Cakra. Kresna tak pateni ora iso. Lho.
ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titiwanci mati utawa nggo nguripke barang mati. Apa iya? Nggih, mula Kresna niku laris. Tawang ditekani wong tua-tua nika sing pun mboten iso napa-napa. Njaluk diungkuli Sekar Wijaya Kusuma ben urip melih. Mboten sadar tak anggupil. Lung, mbone omongku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijaya Kusuma, Sekar Wijaya Kusuma. Niku pusakane Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima, lho kok ora ndiadi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. Sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa muring-muring gawa pusaka aran Kiai Nenggala ya Kiai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Lala Nenggara cangkeme. Nyus ngonten modar sampeyan. Lho. Baladewa tak pateni. Ah wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gok? Ayo mbuh kaya ning prajurit Ndarawati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Diar kowe isih eneng wong pokoke. Raden Sencaki nesu satriane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. Niku Sencaki. Mula tangane ngapal. Sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kiai Godawesi kuning. Godawesi kuning gawa Sencaki keprukke sirah sampeyan piyur. Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa ora trima. Patih Ndarawati. Pusakane apa? Aduh, apa ya? Ngerti ora kowe? Ora apal, Kok. Saomong-omongane wae. Patih Udawa nggawa plempem. Plempem niku tutuke gunung jugruk segara rasa, tutuk plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta. Patih Mandura niku patih rada edan. Sampeyan kroyok Patih Praguta modal. Gok nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone. Nggih, keparengipun. Wadyabala giling ngaya kon samapta ing gati sawi ing jiri. Sapa wae jagoning dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi ndheking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok. Nggih, ning atus-atus lho Gusti Patih. Menawi saestu beto jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Mergo niku mantasaning titah niku pitataning jalma. Pamujimu tak jaluk kok nggih ngatos-atos Gusti Patih sekipu mantra. Tutilamun katututan
lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo ong ong purnanggana magawi gelarira wang wang ong arantak-arantak laku ning pura wadyabala munggah gunung Himalaya mapanane ngrepat kepanasan wadyabala saka negaring Darawati srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadhangku suwuk tuwa ingkang bakal ngundurake wadyabala saka Ngilingaya. Walah dalah pancen bener pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyeroyo marang sanggyaning para titah yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata. Ayo kowe baliyo sak kancamu aja mbacut. Nggonmu bakal mboyong Bathari Supraba kondo karo Ratu Gustimu. Aja pisan-pisan gawe geger kayuwangan. Setyaki ana mbaran. Prasetyaning para wadyabala Ngilingaya gelem bali marang Ngilingaya. Ya ing Ngiling Wesi waton mboyong Dewara Supraba. Yen ora diparingake dening para dewa, rawe-rawe bakal tak rantas malang-malang bakal tak butung. Yen ngono kudu tak undur ke sarana peksa. Lho, wani harau sing tawet dene awakmu. Ora minggat sakarep aku tak tebak jatamu ning marganing patimu Singalena Prapteng Lalis.
Sopo Setyaki Sopo Kunjoro Yaksaya Kowe srayaning para dewa dasar para nyata ora gelem mbok kukuti gamanmu gulungi gendiramu aku sing bakal ngusasik wadya balwa gaglak limpam ha apa jalan ke nyawanya kajak kabur jika jilak kabur jilak ini omong apa ya kue sopo aku balik jilak kabur jilak kabur jilak kajak kabur jilak nyawa takon haru aku kebagian kue takon ora gak lagu yang mau ngobok apa kaya apa kaya kacau lah baju ayo kabar dia kaya ada kaya nulis ya amuk suruh meroto jauh meroto imbang yang bodo-bodo wuku iki sumbar to apa kaya ini oke deh ayo kaya apa aku sing tekaning pati so ngalaki aku boyongan Dewi Wara Suprabo gegebe kudune iki piye ngono kok gegebe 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 kebajiran kebajiran ya baca ayo apa kasih apa apa ada ada oh ye ga ge ge ga ga kita gugur goblok goblok ini mati ya mati ya kau ayo terus gak begini lagi oh pekoi hahaha belum raten senjaki mundur orang gelem ngadepi karo menungso iki apa iki dia begini aja gak begini lagi ayo aku Patih Pragoto ngejak pirang dino tak lateni kebetul apa bisa masyarakat apa ini ayo piye karemu dhewe sing kabar sini cik jlengi nyong nyong oh jaluk ditabui iya oh kene iso muni mak ya apa kaya iki kada wae ayo nyong ayo kada wae Thank you.
Sobo. Sobo kira-kira kacakala siapa ya? Wah, obo-obo. Sobo kacakala apa sih ini? Hai kamu kiri? Ayo kaya. Ura cekto omongane terus ngantem. Perjurit giling ngoyo werno-werno. Bisik! Bisik. Wambu. Aku radong. Goblok sih. Ini goblok kok cekto. Apa kata kowe iki kowe bayangin ana sing digowo sing lucu-lucu bayangin ana digowo kowe sing ngene. Ku pecah syure kowe.